sampai anak kaya ngono iki terus piye wong delongot tenan aku anakku anak dagelan malah senengane wis ndak jenengan mau lek bejo sakniki tenan nek jenengan mau sewu nek ngomong eta piye nek sinden pun enten bakale dalang nggih tapi lawak kok mboten enten nggih kadose lawak malah akeh sing mati ya nduk ayo nak isin metu ngata tula sandang kawan diwarai Bu Yayu ya iya iku kan ya keratan kabeh ya monggo Bu iku iya